Mas Tanganmu lho. Tanganmu lho. Loh, lek pengen nyekel tangan ya rene ya. Lah aku dalan ning ndi? Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Mukrim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya najan kaya ngopo lan kepiye wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Mo. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune merongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu. Iya. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kluduk. Sebabe umpama aku duwe bojo dalang tak biacok geger ya, Nduk. Bapak biyen calon mertua. Bapak Giman mangkep ruk ndase niku, Pak. Sih, yo. Sekuter nap kalah indah menerima pelajaran sejati ajaran pun Terima kasih. Suwuk, Mas. Delah, tak, delah, tak. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan Banyo, ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere ning Tulungagung mriki kok gaek-gaek ning ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruna. Nah, Pak Daruna mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Njur tamba kangen kalian Pyayi Gondosuli. Oh, mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Kopi. Pangapunten Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing Kapranatan Kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. jajaran Fokor Pincam rawuh. Dalu niki insyaallah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebih norubidonir ing sambikala cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalian jenengan nun sewu jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Laire pun cetha jenengan resik putih dedeke ya kaya ngono gitu. Lemicara cerdas jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Wah iki bapak ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa ta Mas? Truwok. Kok keturunan Turwak ya apa ta? Ya padha turunane Pak. Oh, sami to, Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Age terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat 5 sempurna. ASI dari ibu, air susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kae ora pinter ke apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa Mas? Senesi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Oh.
Dadi riyen cilikane biyen cilikane sing ngemi iku kathah, Bos. Oh. Nggih, upake sik melu ketoprak to. Buke ndelok ketoprak to. Dadi angger pake buke niku pas main ngoten kula dititipne tanggane. Dimiki. Nggih. Terus iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus dimiki karo tanggane. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak asi. Nggih. Air susu ibu, dadi ming sak wong tok. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten niki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan Bali Desa. Mas Cahya. Leres. Ingkang waunipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Nggih. Berarti ra pindah. Loh. Kok ra pindah piye to? Lah mau ngampun. Biyen ki Bali Desa ning kulon sawah. Saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Loh. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngetan ora pindah piye? Nah, iki lho omonganmu lho. Lah nggih niki boyongan Bali Desa. Biyen ning kulon sawah. Saiki etane sawah. Lah iya berarti ora pindah. Loh. Pindah iki kok. Kowe iki kocrok jane iki. Biyen Bali Desane iki Bali Desa. Kulon sawah. Kulone sawah. Nggih. Saiki Bali Desa etane sawah. Nggih. Lah iya berarti Bali Desa ini panggah ora pindah iki. Loh. Pindah ki lho Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen Bali Desane biyen pripun. Biyen Bali Desane kulon sawah. Kulon sawah. Lah kulon sawah iki berarti kan ya etane sawah. Piye tak kok bingung to Mas? Sing dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge Bali Desa. Nah, di Bali Desa, wayang lho Bali Desa. Oh sik to upamane lho. Ora. Kulon ning kono to? Nggih. Nah, kulon ning kono. Biyen iki manggene neng kulon. Lah iki enek sawahe. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Ngono lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Lho. Lah iya. Biyen kulon sawah. Bali Desa. Bali Desa. Nah, kulon sawah. Kulon sawah. Saiki pindah etane sawah. Lah ya berarti bener. Saiki Bali Desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti ora pindah. Ora pindah iki kan ning etane iki lak sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Nah, kowe kleru. Ganteng oleh pekok kowe. Iki jane sing edan iki sapa ta iki? Wong kula ki jelaske lho Mas. Lah ya lek mun jelasne piye? Biyen nika nggen panggenanipun Bali Desa kulon sawah. Saiki etane sawah. Lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok diwangi to Mas Cahya. Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho kaya iki mau lho. Iki lak Bali Desa. Lah, iki lak sawahe. Nah, iki neng kulon sawah. Lah saiki Bali Desa sawangen. Nggih. Neng etane Bali Desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene marai bingung ngene. Sing apik ngene. Piye? Bali Desa. Iki Bali Desa. Kulone sawah. Sing apik sawahe didol. Nggih apa? Nggo Bali Desa. Kowe iki asine sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adi ki ana salahe ya ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka ki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah kuwi jenenge latar. Ning lek omah ngarep kuwi tangga. Wah, ya iso ya. Ya ora? Ya. Serupa tapi tak sama. Ngarep omah karo omah ngarep kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang kuwi kejujuran. Nek terang terus lampu. Loh. Saya aku takon. Loh, enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Seto nuwun sewu, para pejabat lek paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lho ngurung kerja kok wis keras. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti
Contone kaya Gondosuli ing dalu menika. Tepuk tangan lho. Gondosuli. Dadi kudu keras dulu programnya kudu keras. Aja nyambut gawe sik, terus programe keri murat marit, Bos. Aja ngandani kae paling tidak ya piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana, ya dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to Bos asune aja mentel ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? ASI, Mas. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bener ngomong aku. Kae ngombene ASI ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Iya. Ora masalah aku. Ngapa, Mas? Dadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngaur ya, aku guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Iqra siji aku lagi Iqra siji. Lah, Iqra siji. Aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Mondok teng pondok Ramadan iku sak ulang lho. Kowe lagi sini loh. Ini Mas Cahyo kesini tuh paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Ke rumah sendiri soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik ta? Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora profesional. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi sik atiku wis ra penak ketok iki. Kuwi ngapa? Karo aku. Loh, biyen iki. Loh. Kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sompil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasa, Irun Sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. Pacaranku ning Gunung Buldek. Lho. Karo iki. Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. Ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ra angger jebles lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Ora guyon. Dirungokne piye akeh lho. Guyon, Mas, guyon. Sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kak. Nek iki mangan tong jati to isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Lah kuwi. Iya. Loh, ya nemu ae. Piye. Loh, belo sik apik iki. Kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi tresno karo aku, paribasane dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh. Jangan dilihat casingnya. Aja didelok jabone ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Walah, kaya ngene iki lho. Bocah. Artine apa? Loh, engko tak WA, aku dhewe lali iki. Lali. Ora paham ya dadak. Aku lali kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Rene percaya. Nggih. Guyon. Ayo. Mas Cahyo ki kagungan rupa. Gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bak-bakan apa? Biyen ki Kesi ya, maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluthuk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. Jejer karo aku. Terus muni piye Mas? Aku pas pacaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane iki? Tak gandeng tangane ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Kok gila nih sisi yo. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayane nyekel tangan gue. Oh no.
Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Joklutuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahya Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lha ora sadar modele kaya tenor. Iso tenor iki dikineteske. Yo kedram. Oh, aja nyaru-nyaru wis. Buke sing ngastomik. Ayo men disekseni piyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo coba. Lek nganti kowe milih Joklutuk nuwun sewu, sisan tak ulihke ning Tegir campur darah. Bilang sing jujur ya, Yang ya. Aja ngatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galekne tumong gremet. Aja ngatekke kong kang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandel tok ngono. Yes kuwi. Ngono. Kae. Mesti nyapet nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Lah ya rupamu kaya jeding ngono kok iso. Raimu ciduk. Lah murasake tembagus. Wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Oke sih. Dalem Mas Cahyo. Ayo, sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, sing jenenge imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluduk ya. Terusno critane terusno. Aku tahu Modele kaya gayor. Terus, ayo. Nih sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluduk kuwi cilikane mbiyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing iya to? Awak mesti ndelok historiku ta, Pak. Kunjing langit kelap-kelap katon. Urung Mas. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Malek omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng piwani bradat rekian Sinta. Aja takon desa ketiban wujude Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Lho kuwi anoman tok. Kok iso anoman iki ora Awet ora iki. Ora ngawur. Piye? Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Sing tak gonceng Fish Air mbiyen. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluduk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluduk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambute kriting rupane ireng ning kok manis. Aja digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng, kriteng nanti ya. Karepe ya gupuh kok. Kriteng iki ya. Bu Kesi, kriting tur ireng. Kowe omong ning sandinge Kluduk kok grogi iki nyapa? Biasa itu masih ada detik apa jenenge jantung cinta terhadapku. Pancen jujur mawon cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluduk Mas Cahyo. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Rasa balik. Duduk. Mas Joklutuk. Enak.
Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak, kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja guyu. Leh mung guyu abakmu tekan kene. Aja meneh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene. sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah. Nglangkai bangkene Cahya Kuntadi. Saurana. Yen para nyata. Ya. Ya piye? Kok iya gagah? Yo. Ya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Yo. Ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora yo. Kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerane amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok adae iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Joglutuk. Iki lho. Yo joglutuk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu kowe. Eling aku iki Banyolan iki eling aku. Suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Apa mbok kira aku wedi? Lho. Yen kepara nyata kowe ora ngerti. Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono Lho, kritik lho. Lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo aku? Ayo. Lho. Sopo aku dudono? Sapa jenengmu? Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Pangeran ngono ki ya manut. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu, Karna. kuping, Rupamu kaya apa? kopok. Lah yo digoleki. Bramrata Jayamrata girbuten aku. Netoke Sayuta mara saket urapian kaya njero rebutan kaya menjangan mati. Ing kene bakal glundang kang dadi sira mati. Tanganmu lho. Loh, lha lek pengen nyekel tangan ya rene ya. Lah aku dalan ning ndi? Lah kempun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Mukrim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Ya, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih rambut. Kowe iki ya ora terus nyanyah-nyunyang. Mas Kluthuk. Iya. Mas Kluthuk ngapunten. Malah ayu men awakmu. Lah ya aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae mbok urak-urakke kae. Duh wong ayu didindingi kuwi. Kayak duduk kuwi kaya ya kanca enggi sik gembira gitu. Ngawur ya dudu kok. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayo sampean gandrung aku to Mas Kluthuk. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bu Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas, yen karo Kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringan ae.
Gantri kok pitik ngono. Guyu omongane wong cemburu. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Ampun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Kula kalih mapih. Sejatine kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora usah mbok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. Nyuwun sewu Mas Cahyo, sekedhap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam nduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kalau lagune Nyidam Sari ka lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu saya. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja ngilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kuwi ora spesial kok iso. Gandengen tangane gandeng. Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mirengne. Apik? Lah, njen mirengne. Karo 5 menit, ayo. Ujane iki kaya bablan karo injuritan. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ora apa-apa. Mas. Rama ning lenggah. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Mbah Wagiman mangkepruk ndase niku, Pak. Sakmu iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, ora disetujoni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ora seneng karo aku. Sebabe? Ya aku mergo dagelan. Nah, terus cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang, mantu dagelan. Aku ora setuju karo aku to. Terus pas turu tak colok kacamatane biyen. Oh. Tak kira kan. Calon mertua biyen. Kowe engko bawa yo. Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungokno suaraku. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku dodok linggo ning dhuwur watu pantai Bumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu ngangge beling. Lah kok metu nomor e. Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. Kok jare ora padu. Ya. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa nek nyuwara iso ngombe obat sih. Wong ayu. Biasa, ngono suara dalang biasa. Ya. Wong ayu. Duh Mas Kluthuk, sewanten panjenengan mboten malih. Sek merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnaku ya ora bakal malih diajak. Masyaallah, senadyan to aku wis digarwa. Masyaallah, barakallah, astagfirullah. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustazah. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung meneh. Iya, heeh. Pepu janing ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Kluthuk, Piye? coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora bareng Mas? Lho, Iki nun sewu. Middle iki terus delay. Tak cek sik, njajal watuk. Ayo, watuk neh. Nyuwara. Nembang iki lho maksudnya. kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho sing marakne atiku gogrok Mas Kluthuk. Mas saya aja nesu ya Pak. Mas Kluthuk. Lar mati aja diempet ayo. Ayo. Nah itu no. Kok sampean ki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki
mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebab umpama aku duwe bojo dalang tak biacok geger ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi masa lalu. Ya, sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata kong welas somring awak mami. Seto. Sik Bekasi. Bekasi, sampean tak kandhani. Kudu kok gatekne kanthi permati. Jenengan prese to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khas Piyayi Tulungagung. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, Cah. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok kapan katakan. Lho kok ora bareng? Alah tibake. Delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluthuk jejer. Sik, Mas Klitik madhep rono, aja mendem mungkur. Ayo. Besok kapan katakan. Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane Kluthuk tenan. Jiro lu. Besok kapan katakan. Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim, besok kapan katakan. Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Jiro lu. Jejer lan wong ayu kabeh meneng saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do watu kok ndalang nyapa to jane. Pengen ngerti lek sing nyora aku. Kok boloke watu ndalang. Ayo yo kewajiban. Golek anake tak balang kambil lho engko ora. Ngono. Ayo Mas Kluthuk. Jejer lan wong Coba, sampean rekangan karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Diajeng. Guyumu kaya iso ndudut, kaya bisa ndudut tekku. Atiku. Atiku. Iso ndudut tekku. Lah ya atiku priye tekku? Oh iya, ning ati diajeng. Sak kedeping netramu. Kaya bisa nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas Coba Kluthuk. tindak sak pecak kedeping netra jumangking suku kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu diajeng. Ngono. Winong nawang sih mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, begar ngene. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhep ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene iki. Aku yo iso. Kuwi ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki dolan tukul sitok nang iki. Sapa omong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Delon hitungan deh. Ya, drijine 7 kok papat. Kok iso 7? Dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok. Domongi kok. Kok Mas 10 lho. Loh. Lah kae papat nek 7 lah ya iso untung to kok iso. Sira lu 4 6 7 8 9 10. 7 kuwi. 10. 7 delon ngene ta. Jitek loro telu papat 5 6 7 kuwi lho. Domongi 7 kok iso. Mosok
Rene kelong 3. Ji. Wah, aku pitu ora apa-apa. Lah nyapa? Dijimu kakean kok. Genap 10. 11. 10. Deloki. Lah, itu kan Jiro Lupatmo. 5 lagi. 5. Iki. 10, 9, 8, 7, 6. 6 karo 5. 11. Dijimu 11 tak mau iki. 10, Mas. 10. Ngengkel iki. Oh, domong yo. Jiro Lupatmo. Sigana piro iki? 5. Lagi 10, 9, 8, 7, 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah lagi. Yo bleset tuh. Suaramu piye Diajeng? Iya. Aduh wis mepet. Kok sampean lucu banget ya. Sampean nang ndi delok jam. Kok sampean lucu banget wong loro iki. Iya. Lucu tenan. Iya ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Luduk. Mas Lidik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik Diajeng. Upama niku nakoda tanpa perahu sasat sarah ing jaladri. Mas Luduk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sarias Diajeng lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Luduk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh ke lho. Pengen piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro. wong loro. Terus sampean nyemplung. Sampeyan terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. loh, lah kak enek penyu aku. Kok penyu. Lambene Lah keprok. berjemure mengkurap. Ana penyu aja. Iya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Oke dipun mitre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap.
pun kathah kirangipun anggenipun kula sowan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanging krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para Kyai Agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya, siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge Murko. Gak. Sesuk coba baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya Mas Klidik. Terusno ya, tetep tak panteni stream. Kok sik aja medun sik. Iki ben langgam sik, lho. Kok sik. Kok sik ngene lho, langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluduk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kendang. Mas kembang kangen Mas nggih. Kembang kangen.